Ina. Saking keluarga Popo Gareng, Koto Pangeson, Pak Bayan Arifin, monggo. Koto Pangeson dari Kebumen sudah Madegling, kantun keluarga Pak Gareng, Beto Juragan Jiu, Kapur Pakan, Balura sekalian, Pak Bayan Arifin sekalian. Kue linggih wae. Aku mau nek. Aku musuh ya, ina aku kalah. Kue linggih wae, ini mungsuhku. Musuh ina mau. Kue ngerumang sana nek wes ora mampu. Ora mampu yuk piye carane. Nah iya. Kue, jadi gini aku ini ngerti. Kue ora-ora nek iso ngatasi ina. Jadi kue lunggu wong kue ora mampu ya. Sing mampu wae tak sing maju. Boleh. Digandeng dulu nanti kalau ada motor di ina. Kodong rek. Lah menikoto. Sandra yang penyengatan putri Pindowidodari. Engkang kagung gagah bagus prakoso kaya logone GRG tegese garangan gerang. Wah enek nyondro manten nek diuneke sak-sake kuwi iki kuwi ora bayaran. Nyondro manten ki upama mantene oleh kaya ngopo tetep diapik-apike. Lah GRG musik e lah terus kaya manten kaya garangan ngene apa ya enek. GRG kok garangan? Garangan gerang. Penyanyi sing lagi sepiral. Boten sepiral nek kaya kabeh mawon to, Pak. Nduk, alhamdulillah nyambut gawe nggone dulu lanang Masku Gareng. Nggih. Ajian. Lha kaya tau melat-melat. Didit. Lah iya to. Ngombe ya ngombe. Kira-kira hati-hati rasane. Niki nderek dedonga ya nok, muga-muga pinangan dan sarimbit saestu dadi judu sing barokah. Amin. Nggih, muga-muga gampang rembuk mantan wedok muga-muga ndang meteng ya nok. Ndang meteng nggih. Lah gari gawe napa mboten nek digawe nggih meteng ngoten nopo. Masalah kuwi kan tetep kerjaan rutin. Oh, ngaten. Ora iso ilang. Nggih, sembah nuwun. Niki Pak Lurah Taman nggih rawuh niki tok e wau. Nggih, tan kantun bose Salim bos pedus nggih rawuh. Oh, nggih. Sekel lenggah. Lan kantun niki Pak Polisi, Pak Tukijan nggih rawuh. Ngaturke bawa siji ya, Nak ya. Nggih, monggo manut parasipun, Pak. Pelok barang napa pelok 6? 6 mangsal. Nenem. Monggo. Pelok 6. Nggih, 6 abang napa 6 ireng. Wong inai banter camjikiat jekuti Pak Tukijan ae. Kerok napa ning krang lah dikenahke ngoten. Plenti. Jam pertama kantong Rina so sayoka rasa aku anggar bawa ki andek manten andek penyanyi ayu ini mesti suaraku dadi api. Sakit ngoten nggih. Mbah pokoke perubahan mesti ana anggar penyanyi elek yo melok elek suaraku. Oh. Karasa rasane ati yo gleng yo piye lah digawe bose bir iya nggih bengi campur sari penyanyi ini pitu iya iki awan iki penyanyi ini jiro lu 6. pitu setengah kok pitu setengah nih lah sing setengah meteng oh gua bengi tayub gua bengi tayub padek petang puluh 6 bojone Lasimin lah deh ah gak jagong aku mau nek bojone Lasimin gak nyang aku lagi apa nenten apa bosen. Aduh salah. Ngoten lho. Ya terus Mas. Terus. Didit. Iki pit ki sing nukokne aku. Ya dewe dewe parang. Kapan sumandeng sisihmu. Oh.
monggo Pak Lurah, Bu Lurah kasuwun foto Pak Bayan Arifin, keluarga Mas Gareng, foto Pangestor Mas Sukir, monggo sudah dipun. Ratri rinasoro rino yen wis rino enggal ratri kangga dulu tutup kowe enggak kelas kisan Pak tak entek kisan keno anu dek pesen sikate loro dek harga nyikat karo sapune sodo papat harga nyikat sikti ya harga nyikat somongnya lo bener ireng nungguin mong seliramu tan ono lion dak tresnan ilahir sing lagi viral 2002. Napa, Pak? Nangis. Oh, nggih. Nggih, Mas Taman kados biasane. Nggih. Paling langgam, paling rodok miring sithik. Wah, miring piye gar jumplang iki narik tone miring ora masuk. Live streaming Tiga Putra menika sing saking Madura juga mirsani untuk spesial rekan-rekan Myanmar manusia itu panambiar juga SPBU Serikat Penggemar Bojone Wong. Juga rekan-rekan koperasi komunitas pecinta Rondo Anak Siji, selamat siang. Juga rekan-rekan Rojali rombongan janda liar. Monggo. Masuk. Yuh, rombongane medeni wong. Nangis sak jroning atiku. Besar di Kajaya elektronik Merabah wonten ing Kalatan Kalikopo Dek Yasin Dek Mus
Dolek Sugeng Mirsani asik. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Goyang le Somo pedot. Jadi tengah kan oleh ngombe wedang anti kleru. Ngoten. Monggo Pak, kelas. Panyuwun kumring sliramu. Salam kangen droneng hati.
kembali yogo ke laptop. Kurang ajar lah, dibablas kira omong-omong yang aku suwira tak tokke ya lah dolali. Wow, suroto. Redum.